Hari kedua jualan seblak prasmanan. Assalamualaikum. Hari iki ku pas hari kedua ya besing. Hari pertama iku mau gak sempet video soale pas lagi grand opening. Lah pas grand opening iku mau aku mengadakan diskon 20%. Setiap pembelian seblak satu porsi iku tak diskon 20%. Nah pas grand opening, pas pembukaan hari pertama aku jualan seblak prasmanan iku mau besing, pembeline iku alhamdulillah iku rame. Lah pas rame iku mau gak eling lek ambil video, gak eling lek ngonten, mau ilingi mau ngelayani wong pembeli tok, makanya gak sempet video. Dan pas hari ini hari kedua iki mau disempet-sempet no video, soalnya kalau gak ngene kan gak punya bahan konten. Dan iki mempersiapkan topping sing wingi kentekan. Iki mau isu aku belanja karo bojoku nang ngene babat. Soalnya iki mau frozen iku banyak sing habis, sebagian wingi ku nyetok 2 pak, sebagian iku mau nyetoke 1 pak. Soalnya kan lagi pertama jualan, dadi iku gak wani akeh-akeh stok. Tapi lek kanggone aku iku seneng gak nyetok akeh-akeh bes, luwih HP ku entek tuku maneh, soalnya ya tukune gak terlalu jauh, cedhak kene wae, dadine ya gak wani nyetok akeh-akeh. Dan aku iku memilih iku lebih fresh daripada nanggone freezer suwi-suwi. Nek nanggone frozen kan sedilu entek, sedilu distoki maneh, dadi kan selalu baru. Jenenge wae lagi jualan pertama, dadi opo-opo isik durung wani nyetok. Lek wis berjalan, wis lancar, insyaallah ya wani nyetok nanggone freezer. Dan untuk sementara iki wis bolak-balik nanggone frozen gak popo, sing penting frozene iku entek sak bendina wis alhamdulillah bagine wong lagi bukaan warung iki mau. Dungane mong siji bes, muga-muga semakin hari ku semakin ramai dan frozen iku mau selalu habis setiap hari.